Jaran kewan apa kuwi? Galino, masalah aku bapakne no. Bangeten jan kelakonmu tiba koyo ngene iki. Jebule ombelan aku minta jabang bayi. No, awakmu yo melek to. Aku iki duwe bojo lho. Aku mesti mbok garap pirang rondo. Andu isin awakmu iki. Lho, kok jaran tak diijeni godhong jati cangkemmu engko. Iki blangkrah apa sing doyan karo kowe ya kok. Aku wis mbok tangkel no. Padu marepe tandukne ten no. Pede men we. Aku ora ngapa-ngapane kowe. Ora ngapa-ngapane kok awakku priket kabeh. Ngawur we. Menengosi to, Mbok De. Aku tak omong. Aku mengi asline arep nulungi kowe. Alah, apa enek nulungi karo ndi lho. Janji aku hamil, tak kon tanggung jawab kowe. Masalahe kabel pirang-pirang sasi iki ra tau numpaki aku blas. Aku rene kowe mung wis semaput. Terus tak tulungi. Lah kok aku disekap wong kok ngguri genah.